Tak tungkit mau nang kene, Ji. Kowe iki sapa? Belum. Karo adine kok pangling. Adine kowe iki gendhot ta? Toyu. Walah, Piye yo kabare? aku ki pengen tenan, Di. Ki mau tak kira sapa kok saiki awakmu lemu. Karang jeneng mangsane mangsa rame ya mundak lemu iki. Lek ning kene iki ngopo? Arep Aku ki ngajak kowe. arep ngedeng aku. Ora ketemu anak gitu aja. Aku kira dikongkon bapak. Kon tuku mbako ning dikon ning pasar. Donge mono ya nggon barang ki ya adal mbako sing mirasa. Senengane bapak ki sing lemes kae lho. Gek engko dudut. Ngasih anggere karo ngopi wis. Lali le mangan, lali le. Ning pasar wektu liyane ya wis bubar yo. Iki ki lagi wayah Pak Aku Durung wis jam nyampe. 11 kok neng pasar. Lah ya engko golek murah-murahan, bakal jangan barang nek awan ki rak mah murah, etok borong-borongan. Ora yo. Kira Saiki Pak awakmu ki kaya aku le lemu ki. Ngangeni yo kowe. kok lemu guyu ki lho. Lah ya ket mbiyen ki aku ki ya semene ki rak ya panggah to, Di. Lemu. Lenganmu ndak gede yo. Waktu aku. Ndak gede. Kembalmu yang ndak gede. Lah ya Nek kukumu gede ora yo? lagi kok lemu neko lemu tekan ki lho. Karang jeneng suara ketemu kok ya yu kowe iki. Lho, kok ki apa ning kene ki lho? Ngadang kowe. Lah ya perlune ki apa, Di? Ayah kepengen ketemu kowe. Aku ora wis suwe to yo ora ketemu kowe. Aku ora kelingan jaman cilik biyen. Dolanan wong loro. Dolanan wong loro. Adus ya wong loro. Wong loro. Jaman kelingan jaman dolanan karet. Piye dolanan Lah karetmu biyen tak leboni to yo. Yo. Apa jenenge kowe tak jedhat nggo karet kae? Ha iya. Lambemu dadi kaya ngene iki. Ayo kewer-kewer ini iki. Ora ngene lho jane yu. Aku ki ora arep blakake karo kowe. Kok le wigati temen to, Di? Weh lah ya cetha wigati. Aku jane ki wis suwe lho yo aku seneng karo kowe. Sing jenenge aku kuwi Mbak Yumu merga bapakmu kuwi rak Pak Lekku. Aku ngundang bapakmu iso lek to. Lah dadi kowe kuwi ya adikku. Lah ya nek kowe tresno karo aku ki ya lumrah to, Di. Wong ya aku ya tresno karo kowe. Iya kuwi. Terus nek aku karo yo cempluk ki ora kok antarane kakang adik ora yo. Ning tresnaku ati cempluk ki kaya dene Simbok karo Rama. Tresno Simbok karo Rama. Ayo kaya wong bebojoan kae. Bojonan tuan-tuan. Ayo. Wah, ora aneh-aneh kok iki. Weh, mengko kowe nek dadi bojoku seneng lho yo. Mengko tak paringi le. Kiku. Mbok kowe iki rasane neko-neko. Gentong. Piye? Aku kira Mbak Yumu to. Ha iya. Lah ya tresnanan ki rak ya antarane Adi karo Mbak Yu. Awake dhewe ki tunggal nak sanak ngono to, Di. Malah ra kepara-para yo mengko bandane bapak karo bandane Pak De dadi siji nek aku takon dadi bojomu. Lho, nek malah luwih kepenak uripe sesuk. Weh, nek wong Jawa kuwi diarani ora elok mergo awune tuwa sing wedok. Ora elok nek durung dilakoni. Nek dilakoni ya elok wae yo. Oh iya. Iya yo. Mbok ra kurang ajar ngono kuwi. Tanganmu lempuk. Kowe aja ora urus lho kenthok. Piyong nyomantumu mongen piyong Dan kurang ajar tenan ket mbiyen ra omah kowe iki. tak lelo tak lelo yo kowe yo durung dadi bojoku wis tak udang
Mbok kok kira kaya ngono kuwi. Tak kandhake bapak lo gendho kok nek kurang ajar karo aku. Tak lelo lelo. Yo. Kalau kae gumandul jambune mente. Jambu-jambu mente wong ayu seneng ngece. Ora aneh-aneh tak gendho kowe kuwi. Aku kuwi mbak Yungu. Kalau kae gumandul beruke gedhi. Aja ora urus. Beruk bathoke ireng yen madhok cukup mandeng. Aku ki sakwise ketemu kowe ora mung cukup tak delok to mbakku. Kepengin arep ngrasake kaya ngopo. Jejagungan karo Mbak Yu Cempluk sing wektu saiki awake lelem. Omonganmu aja saya ndodro. Kebangetan tak kowe iki gendho. Yu Mbak Ayu manuto yen karo aku ala raya manut aku Kaya ngono ki gak gendho. ala raya manut aku jolali Wis lho. manut aku jolali lo manut aku yen to manut wong ayu penak uripmu. Di tak kandhani ya Di. Nggih. Kowe kuwi wis tak rengkuh dadi adikku dhewe dasare awake dhewe iki ya sedulur to Di. Iya. Mbok ya nek duwe bojo kepengin rabi kuwi mbok wong wedok liyane aku. Dini Mbak Yu Cempluk medhun gunung jonggo ulan pipi nyondu rencak jure krono bangir alis nyona kalsa pisan. Aja kurang ajar kowe gendho. Ora lho aku ki pengen dadi bojomu kok yo. Kowe kuwi aku kuwi lho iki raiku wis tak tekok kaya ngene iki mergo aku ki mangkel karo kowe kuwi. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Aja kurang ajar ngono ki ta. Ayo kowe iki manuke gede yo. Medeni wong, Hah? medeni Jadi piye yo? tak kandhani. Nggih. Sik jenenge wong tresno. Tresno kuwi tukule saka ati. Ayo. Ati kang suci paringane kang maha kuwasa. Awake dhewe kuwi sederma menungsa ora tenang murba. Aduh simbok penting kawinan. Saya Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ra iso turu. Awak pengen ketemu. Stop! Mbak Rara wis ngono ta. Boyo kowe kok aja maju wae to. Minggir Lah lah. wong durung tak apa-apake kok maju wae. Jenenge kowe iki tangane wil-wil ngene iki aku dadi gila. Mana dia Ju? Mah, tak suci ya. Coba melempar manggis. Manggisku lempar, manggaku dapat. Ku coba melamar gadis.
bakal to yu. Ora bali tak elingke. Lek wong wadon liyane aku kuwi ra tresno karo kowe Tak Gendho. rewangi kembis-kembis ki mergo aku ngabeh tresno lho yu. Aku nek dilangani tresno karo kowe. Ora tak rewangi ngene iki. Lah mbok ngantek ngrempek-ngrempek katresnan kaya aku ora bakal lilih atiku marang kowe Gendho. Ora lilih marko Bayu jemplo ireng mane aku wis ketenan kok karo kowe anggere wis tak pojoke kowe gak ada denil ayo Ora kaya ngono ya Di. Yo, dong ngene iki ya yu. Sudi ya. Ora sudi marga apa malaso ana desra aku gembreget kok karo kowe. Iki aja ngelangi aku tak Yo, bacot kene pasar. wis. Aja kurang ajar tak. Leganono apa aja neng wet kono kuwi kowe yo. Ayo. Ya. Terus yo Gendho. Agi agak tak pernah tak tubruk Pak klunyung. Bablas. Elinga Gendho, aku kuwi Mbak Yumu. Ngerti. Oh, bocah kok angel tuturane ku lho. Apa muda saumpama legano ana tresno dipikir tenan to yu. Kowe iki kok lemu kebangetan sik. Wis aja sumlang to yu, sesuk nek dadi bojoku, kowe nek kepengin kalung sing luwih gedhe tak colongke. Piye? Kok ndek bojo mari iki kawentan lho yu. Sing jenenge wong colong jupuk apa meneh gaweane maling kuwi dadi larangane negara Gendho. Gek tumindakmu ngombe, main. Kowe nyolong darbeke wong. gawan sing penak kuwi. Wong maling iki paling penak dhewe yu. Nanging mung duwe dienggo urip ning keluarga kuwi ora barokah. Alah, Pak yo apa? Aja tansah gawe aku tak takon sepisan meneh. Kaya kowe Gendho iki dadi bojoku. Gendho, aku kuwi ora tresna karo kowe kuwi Gendho. Yo, Blas ning atiku ki aku ora duwe rasa katresnan. jeneng tresna ngono kena dinarani saka kulino. Yen mengko Mbak Yu cempluk
wis kadung kulino esuk awan sore sak pejagong marang aku. Aku mestheke yen mengko Mbak Yu Cempluk bakal tresna marang aku. Nanging katresnan kuwi ora kena dipaksa kento. Sedidik wae aku kuwi ora tresna karo kowe. Aku ora bakal meksa marang katresnanmu yo. Yen pancen Mbak Yu Cempluk cakup nganggate sing dadi karepku. Ning yen Mbak Yu Cempluk ki ora sanggup dadi bojoku. Senajan to Yu Cempluk ki katresnanku, ngaku bakal tegel marang kowe. Aja kaya ngono ki kento. Aku ki mbakjumu. Manut! Andake bapak. Manut! Manut! Yu! Manut Yu! Mlaku wis adoh saka kadipaten supana ing gunung medhun jurang peda-peda didukani Kanjeng Rama ya kuwi aku dijodohke karo si ten wong wiruh wonge wis durung kok yo dijodohke iki tekan ya ngene mamri tekan desa ngendi ora ana apa-apa kono ora ana apa-apa ngene ora ana apa tegese ora ana apa-apa iki keslametan. Ya. Tak entenane nang isor kene mbok menawa entuk rejeki kok kanugrahan. Kok ngersane Gusti sing ngakali. Kok iki sapa kok ana wanodya kok iki demit apa udu ana kok awan-awan ngene kok kula mentulungi nggih tulungi banjur mlayu-mlayu ki kena apa saya deg-degan kok endi sing deg-degan delok dodol niki kok deg-degan lah duyak macan kok piye kok deg-degan mek tengah mboten namung macan men kula mboten wedi lho lah kene ro macan kowe ra wedi kok mboten wedi kula banjur wedi karo sapa kalih ula nggih mboten wedi. Lho lah wong wedok kok peng-pengan. Wah, pripun? Kula niku doyak-oyak. Doyak-oyak. Nggih. Doyak-oyak karo sapa wong nang kene ra ana wong kene. Riyen kula tak ambekan riyen lan iki ambekane keset teng dalan niki. Nggih kula nyuwun tulung nggih Ki Sana. Banjur kowe iki sapa jenengmu sapa? Kula niku nami kula Cempluk Parsia. Saking Saman. Ya wong kene iki wetengen kene kaya wong kene. Lari. Oh, lah kono lah kok mlayu-mlayu. Lah panjenengan menika sinten Ki Sana? Aku ki wong Kebur Kanginan. Wong panjenengan menika gemanipun ora sae kok. Ning wong Kebur Kanginan ora ndek papan. Kyai luhur. Ora ndek papan dunung ning wong keplayu. Panjenengan menika agemanipun sae kados Kyai luhur den Mas dados kula nggih maiden menawi panjenengan menika tiyang Kabur Kanginan. Ayo aku wong Kebur Kangen jenengku Subroto. Subroto. Lah Lho, panjenengan Kyai Puntit. aku ya mung wong kiwatengen kene. Keplayu kuwi mau kok njur. Kula nyuwun tulung nggih Sana. Ya le tulung iki gampang mengko tak tulungi wong aku senenge wong. Kula nek matur jenengan pripun den apa? Ya Broto ngono Subroto ngono wae kok ora sak Subroto. Den Subroto. Subroto ngono ora sak nggoden. Subroto.
Mas Subroto, kula nyuwun tulung Mas Subroto. Kok tak tulungi. Kula menika doyak-oyak kalih. Pernah niku adik kula. Dimu kok nguyak-nguyak. Adik kula putrane lek kula. Jenenge Gento niku. Jenenge Gentro nguyak-nguyak njur banjur ngopo? Bocah niku kurang ajar wiwit cilik tekan sakyah katen iki. Tesih kurang ajar. Saya mbangeti. Arep ngopo? Ajeng ngepek bojo kula. Lah gene meng dipek bojo ki meng kepenak kok anggere kowe ki manut ya ngono ki wis rampung apa perkarane. Dengan niku ajeng rampungke perkara napa dengan niku ajeng tetulung napa ajeng njlomprongke kula. Tulung jare disenengi ro adimu Gentro. Lah nek kowe ki tok imbangi tresna, tak imbangi seneng tak ya wis. Lah wong kula ki mboten tresna kok kon tresnani jenenge wong tresna niku dienggo sak lawase urip kok. Lah ya gliyak-gliyak. Lo, yuk, mandek yuk. Ika metu ya ya. Tulung ki Mas Broto nggih. Kowe iki. Bojo-bojo. Agene ro calon bojomu lah kok kowe iki nesu-nesu. Mbok aja kurang ajar lho Gento. Ayo ora. Ya mboten niku Mas Broto kula niku senes bojone. Jarene si Moto-moto kula ajeng pek bojo niku kula mboten turun. jarene kowe bojone, calon bojone. Kowe iki karepku. Oh. Manut wae, Bro. Nggih kula niku ngerti Mas Broto nek manut niku jan kepenak gitu. Ning kula niku wong mboten duwe rasa tresna kok kan manut. Agene ra tresna, Pro Gentro. Cempluk ki ra tresna ro kowe, lah kowe tok arane kuwi bojomu kepiye kok njer kepenak temen kabeh tok anggap bojo, kabeh tok anggap Sate bojo. mriki mengke kula ndakne niku Ora tresna ki mergo ana samang. Nek samang ki ra ono rak ya tresna karo aku. Lho, agene mboten Mas Broto kula mboten duwe rasa tresna kalih si Gento niku. Kok Broto jenenge Sambirata kok? tato ya padake. Jenenge Mas Broto. Oh, Piyayine Subroto. iki piyayine sak bentalan damen. Walah Subroto wis tak bentaran diamen. Mas Broto. Subroto oleh mlempu. Ayo karanggon makmur melu nggon juragan kepomo kok. Lahir dek rendeng niku. Piye to apike saiki wong sing cempluk ra gelem tok pek bojo. Kula mboten turun saestu kula Mas Broto. Ini Den Masih Broto. Ya piye to? Tenane mau ngarepi wektu ning papan kono kae. Iki cempluk jan wis arep dadi bojoku. Ning mbok perkarane kok dadi cempluk mah mlayu tekan kene. Mula ya Deni Broto. Aku tak njaluk tulung karo Samang. Ya piye to? Yu cempluk mang kandhani supaya mengko yu cempluk saguh utawa gelem dadi bojoku. Nek mengko pancen yu cempluk lakon dadi bojoku, nek pancen Den Masih Broto karep ngersake bondo, wedhus, sapi, mentok, pitik, bapak kokeh, ingon-ingone. Arep kepengin duwe wulu, Duh, tak njur paling ngono njur bakul apa piye kowe? tak raoke nang kidul kono. Kan pesisir ning raoke. Jangan Mumpung wektune kahane lak ora ana sing jaga. sing tuku. Piye blok kene bloke gelem ora dipek iki? Gentrok. Ampun percaya kalih Gento niku Mas Broto. Niku kewan sik kandhake Gento wau, wonten sapi, wonten wedhus, wonten tur welu werna-werna wau, namung len maling. Oh, lah aku mung lamu maling kok iki cempluk iki blokone ora seneng karo kowe. Wong maling iki kuncara. Kok kuncara. Nek ora trimo wedhus pitik sapi jejel tak colenge munyuk. Duh.
Nggo tak ingon-ingon lho. Nang omahmu ora ngono. Ndak mengke dibacutke. Den Mas Broto. Ngene Lho, piye to? sapa? Sing cetha ngene, to Gendho. Iki si Cempluk ora gelem yen tok pek bojo. Mergone dheweke ora dirasa tresna karo awakmu. Yu Cempluk ora dirasa tresna mergo ketemu Den Mas Broto. Kena ora tak ngono. teksi. Den Mas Broto nang papan kene dadi pepalang. Ing mongko mestine Den Mas Broto kuwi wis krungu pekabaran. Sapa to Gento? Ya, Gento ki kondang, kondang kaloka, tukang maling, gedhor ngecu. sak piturute. Saben ana maling kecekel Gento. Gendho. Ana Saben ana maling keplayu Gendho. Rondo meteng ning isore ya Gendho. kudu nek kuwi. Mula ngene Den Mas Broto. Piye? Selak barang. Sumikira aku tak kepengin rembukan karo Yu Cempluk. Yen mengko sawise tak rembuki, aku nentokke Yu Cempluk mesti bakal gelem dadi bojoku. Iki ngono to. Gandeng Cempluk wis ora gelem lan ra tresna karo kowe mulakno kowe baliya wae. Oh, yen ngono Den Mas Broto kepalangku. Lho, manut jaluk apa tak tandang? Yen ngono tak kandhake bapak kowe. Aduh. Terus muni nika. Ento mau. Bocah nekat nika mau Mas Ate. Broto. Ati omongke bapakne. Ngomong bapakne iki ya gawat ya. Bapakne niku lek Surabangsat. Nah, Omahe Gunung Pegat. Nah, Surabaya. Bapakne nggih Laurus, anake saya Laurus. Saya ra urus, kuwi ra ya repot, anak ro bapak ya ra urus kabeh. Lek jenengan niki mau kersane badhe tindak pundi Den Broto? Iki mlaku-mlaku keplayu ki mau ya tekan kene. Oh, ngaturaken matur nuwun nggih Mas Broto. Yo, Jenengan pun nulungi kalih kula. sak padha-padha titah rak tulung temulung to. Matur nuwun. Kula awak dhewe dadi apa? Kula wau jan dipoto-poto gento. Wis pokoke gilani wong nika. Katresnanku Reneng-reneng ki kene. Lho, doa ayu wong asu. Piye mak trecep kok. Kenapa panjenengan anganipun nelakaken katresnan dhateng kula menika? wis Sing batin. suwekan goleki Tanganmu kok lek kasar lek pedang. Wong wedok kok rusane kaya ngene ya. Cempluk ki biasane kaya menik-menik Tinggal kok malah iki. kula. Nah menika kula subur menika Mas Broto. Kula menika rak lairipun rendengan to Mas Broto. Dadi apa-apa ana. Nah. Dados empuk tur mempur. Nempur. Mempur. nyabrang osem karo wedan Saestu menapa Mas Broto? Tresnaku marang sliramu kaya ngono tak gambarake kanggo apa-apa. mesti Atas dening bakal sirang kaya swintu. Sayo rukun rukacane Kepiye Cem? Kados dene kula menika Kepiye Cem?
Kembang cepaka mulya jenengan. Remen manah ora. kula Den Mas Broto. Aku ya seneng cempluk oleh kowe le subur makmur kaya mengkene. Dadi nak udan mangsa rendeng ya ora kademen. Dene nak ketiga mangsa bedhidhing ya ora demen. Sakmenika nembe mangsa jediding Den Mas. Mangsa kesanga. layur dawa ing sang mudra Dipun pamekaken Sekar Melati Putih ingkang megar ing mangsa ketiga Mas Broto. Kula ugi gadhahi raos tresna dhateng panjenengan tulus saking manah kula Mas Broto. Semono uga cempluk, aku uga tresna marang sliramu. Sliramu baik bakal tak boyong ning Kadipaten. Tak aturke Kanjeng Rama Sudibya Ngalim yen sliramu bakal tak pundhut garwa Kanjeng. Nanging Piye peluk? ing sakmengke panjenengan rak mboten keduwung to Mas Broto. Ora wis mantep lan marem diajeng. Mbah nuwun Mas Broto. Mengko njaluk apa bakal tak turuti. Saestu lho Mas Broto. Njaluk apa suweng sing gedhe-gedhe. Suweng sing gedhe-gedhe. Kalung sing cang-cangan cek sepinten Mas Broto. Sok miliar. Mas Broto. Manuk kalih. Menika Mas Broto. Manuk kalih ingkang cucuk-cucukan menika Mas Broto. Kepengin sliramu diajeng. Lenje to Iki menika. durung titi wancine ning babagan arep nyekel manuk. Menika kados awakipun piyambak Mas Broto. Piye-piye wong ayu. Sliramu salam saya
Ayam iku suara mengkon. Ampun ngantos, panjenengan akhir tempenipun ketuwung menurut garwa dateng kula. Yen ngono Mas Broto. ayo boyo ana ing kadipaten. Tak aturke Rama Kanjeng Dipati Sudibya ngampil. Monggo kula dherekaken. Iya iya Diaji, iya iya Diaji. Makaten parane Broto saestu mboten kula sakabeh. Salam budaya. Iku kesan kita tansah